Pak Dukuh. Pak Dukus Sardonoharjo. Ketoke. Lah Pak Lho iki Dukuh. entuk melayang ki sone ditakoni nyuwun prisa saking sinten, Pak? Pak Dukuh ngenten ya wau. Pak Dukus Sardonoharjo iki pirang-pirang? Oh, Pak Marwoto. Oh, pokoknya Pak Marwoto Dukus Sardonoharjo. Nggih. Ya. Engko nek dikira Marwoto kawer barang lah iya. Ya iso yang ngono kuwi nok. Elisa entuk nawala ora sa? Apa ini, Pak? Kalau warung rujak es krim asam makmur. Nyuwun apa? Kembang rawe. Kembang rawe dados. Oke, siap. Lok sek pira ya? Karo sing mau akeh ngendi? Lah ngapa sah? Akeh iki ne. Ya, Berarti kembang rawe sikik. Ya. Sing mau apa? Ngono kuwi ora diitung perkara nominale. Ora ngono. Lah sing ngajari Pak Seno. Kan aku kan berguru pada panjenenganipun. Heeh, ning aja diutung iki nang kene ya akeh sing do nyuwun, ana sing nyuwun gubuk asmor anu mau sesideman saka Hongkong ki mau saka kowe tak untalke rono. Lah iya kudune 150 garis 100 sih. Karo nyuwun apa jenenge gubuk asmara. Ya aja ngrembug perkara duit saru. Saru ya ora oleh. Saru sah ra entuk sah. Lah wingi carane Pak Seno ngono ndi sing paling akeh kuwi sing disikan. Beda nggon ki beda wisan. Oh ngono. Aja Nek nang kene ora entuk. Ora oleh. Iya ora oleh ning kene iki anti kaya ngono resik desone. Iya awak dhewe sindene Pak Seno to aja ngisi-nisen ke dalange. Oh iya ya. Lah kowe kok ngisen-ngisenke? Ya gitu. Apa ya? Ya mau duite mau dhewe. Nah, aja kok tatin kok ngisin-ngisin ke aku, dhek dhewe ngisini-sini kok. Lah kok iso? Lah iya kok ya wong duit kok dimlep dhewe ora. Lah yo dikek dalange ra entuk kok. Dinggo kas. Kase sapa iki Dinggo piye? tuku seragam barang kuwi dit apa? Lah iki wiyagone sapa to iki? Oh iki beda ya Pak, dudu saben dinane lho. Oh, sing penting tabuhane padha ora masalah. Tabuhane padha, sindene barang ya beda-beda lho. Tampil beda. Oh, mulane dalange kok nengok nengen terus iki. Biasanya delok debok terus. Iya. Saiki ne delok pengen terus. Ada yang baru. Iya, ada. Nek biasa nek Kulit dia manggis. ada yang baru suka begitu. Oh gitu. Kita bubarke lho nek Lah napa tah? Aku kok cerewet ngopo to? Iya. Lah ya nek ra cerewet kok sepine. Wis sesideman apa ki mau sing nyuwun apa ki mau? Sesideman nggih. Kae mau bapake sing Kembang rawe. Nanti Rawe. kembang rawenya buat nanti lagi. kembang rawi posideman. Ku sinden-sinden ki ya digunakake. Digunakke ki piye? Dikon nembang. Dipakai. Jangan digunakan, diaturi nembang. Diaturi nembang. Ya, diaturi nembang. Bener kuwi berarti aku mengaku salah, kuwi salah kata-kata. Ya kan? Iya. Cerdas ya padake. Iya, nenek wong Jawa iki ngono kuwi biasa. Biasa piye? Kaya nggodhog wedang barang ngono ki biasa, ngulek sambel ngono ki biasa. Dadine kata-kata sing nek wong wis genah ngono ki ora terus diperlu dijelaske wis dong. Apa? Godhog wedang Hmm. ngono tetep. Kaya koyo mau sindian digunakake maksudnya engko dingkon nembang. Oh ngono. Ya angel yo. Maksud yo kaya mau wedang mosok digodhog. Padahal iya. sing air digodhog dijenenge wedang. Iya. Sinden dinggo. Dinggo apane? Digunakake ora dinggo. Digunakke apane? Digunakake suarane. Oh, ngono lho, Iya, Sa. iya, oke Aja pokok-pokok banget to. Bukan ini memperjelas. Iya, Ora kabeh wong iki ngedong ngerti ra? Kaya aku ya ora dong. Ya tak jelaske ngono Oh kuwi. iya, oke siap. Oke, pos. Oke, siap. Kamu mau ngapain nyanyi? Iya iyalah. Udah siap nyanyi? Sesideman. Sesi teman. Sing oleh duit sapa? Aku lah. Ya wis aku lho. Keset iki bintang tamu siji keset. Lah kowe mah aku oleh duit kuwi ya, kowe linggo aku ya Aku linggo. ora linggo lho pas kowe nyanyi. Ya engko tak ewangi nek Nah. setengah ya. Nggih. Wiwitane anderek sang baki Priya priya bagus
sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayungyon selendang kuning kang sangke kang saking bukir yo gentenan bekerja sama sing apik yo sing rukun Ya ki rukun. saking Bapak Subari nyuwun lelagon putra Nuswantara vokal Elisa oh iya kagem Bapak Lurah dan perangkat kelurahan selamat kagem Mas Wawan perangkat sekretaris desa ya 300 dari Pak Bari 200 saking Pak Marwoto sedaya kagem Pak Dalang Endi ta? sana tulisannya delok sike tenane sedaya kagem Resah. Pak Dalang Diurusah. ono kira mungkin ono rasa. Diwaca sah. Sopo ngerti gogrok tulisannya saking Bapak Subari nyuwun lelason Lelagon. lelagon putra Nuswantara BK Elisa vokal vokal S2 psikologi kok maca WK oh ya salah ya mataku sing salah kagem Pak Lurah dan perangkatnya selamat kagem Mas Wawan P Sekdes RP 300 Pak Bari RP 200 Pak Marwoto untuk dua sinden cantik yang harum mewangi sepanjang hari yang selalu cantik dan mempesona Rana kepada langit Endi ora ono. Ora maksud tenan iki. Tinggal kami berdua kok. ora ndi sing munine sinden cantik panjang hari ora ana kuwi lho Ana ya. selamat wae Kan diselamat. ya men kok ya oh barang tak selamat metune kagem Pak Dalang Walah, dalange pancen. Ya mbak yo. nya dienggo wong loro ya tak mesti tak keke ngundak aku ben mumpung penonton ki do mrisani kabeh Ya. Iki Dikira- dineke kene sike ya ben manak ya. Tatung sike ana pira? 1, 2, 3, 4, 5. Lah engko 1 manak 1 dari entoke 10. gak apa-apa Bapak Eko Bejo Mulyono Eko siji Bejo wis ngarani Mulyono ki M ora usah diteruske Ketua RT 06 Candisari lagu pepeling kagem Bapak Lurah Pepeling. Harjuno Wiwoho SE dan perangkatnya ya manak 150 wis Wah, lumayan. Oh, wis Dintani manak, wae. iya. Terus ke. Mengko ben manak terus. Suara kurang permana. malam ini pemasukan tipis Kenapa? nggak apa-apa Mbok rasa mengakui mombangi sekok bontang sawerane akeh kok. Pemasukan Sawerane dikit. tak keke kae kalau sing mecucu Sapa? gede iki Sapa Apa muni? kacamata kae? Bola ayo berarti ne. ayo Sawerane digo ayu kabeh, Pak. Samono akeh. iya Oh, tanggung jawab ya ayu. Kudu dibagi lho. Lah, ora nyekel sing bener sing endi? Dalange posisi Men sae. Dalange ben tambah sugih ora apa-apa. Wis sugih tambah sugih ngono wis ora apa-apa. Serak mobile tambah 1 meneh wi wisan. Oh iya Wis ya. arep ngerancang-rancang delok-delok brosur.